aku iki bakal dadi wong piye. Ning nek ora dipikir kok kebangetan, mergo wong sedengah wong sing wong wedok wae mikir. Kasunyatane wae ning karang kowe nglumpit. Ning desa nglumpit kae petinggine wedok. Aku lagi teko ditakoki. Pak, pran iki kok nggih lakon apa karo dulur kula nang Saling? Kanca montoran ning kabeh suwi banget lagi ketemu. Ning kabeh iki nyenengno ati. Mlebu bleng kamare, aku kok kamare arek. Tawon. Ya aja guyu. Aja guyu kowe, wong kowe sing kalau ana petinggi aja guyu kowe kok peh cerak petinggi kowe. Asam iku terus aku wedi nek kowe cerak petinggi. Gak. Ning aku mikir bab putuku menak sumpena. Yen cabet dina mung isine iku jetung mikir njur nek ditakoki ora gelem ngomong. Nek upama dhek iki gelem ngomong tak takoni gelem kondo nek seneng wong wedok endi nek kepengin nyambut gawe njur iki nyambut gawe apa le. Anggep teko mlebu bleng metu neh. Mlebu bleng metu lho. Bocah iki kok ora karepe dhewe, iki apa ya sing dikarepno iki lho karepe iki lho. Ngene iki nek teko ora ya sakepenake dhewe. Njaluk rabi ya kondo njaluk rabi. Nek kepengin tuku apa ya tak kandhakno engko nek aku ora duwe dhuwit dak utang petinggi wedok iku aku. Aja ngono angge. Le menak semena rene. Kene jagung karo bae. Wah. Meneng ae tak kandhanane. Wayahe. Yo, yo. Menak semena. Wong wis gedhe. Kowe iki upama mengko cah wedok wis pantes. Ning yo kene kowe iki saben dina isine mok mrengut, jetung, bomah turu, mangan ki ora patek gelem nek ora cocok iwake. Nek cocok iwake ya imbah-imbah wong ditansi iwak pitik karo petinggi mau. Ya, kula mboten mikir bab niki. Lah terus yo apa? Kula ora mikir bab wong wedok, kula yo ora mikir bab panganan. Terus kula mung rumangsa getun keduwung kok. Dadi kegetun. Saben kula dolan kalih kanca rowan. Isine kula dipun gak sia. Menak supena kowe aja awor aku. Mergo kowe wong sing ora duwe sedulur. Aja ana lunga sing adoh. Lah niki kok. Sampeyan iku minangka gantine tiyang sepuh kula. Mesti sampeyan wis ngerti dongengane kula awit cilik ngantos akhir dewasa. Kula niki nggih sedulur napa mboten? Menak supena. Mbok menawa kabeh iki wis tekan titik mangsane. Upama kowe takon, "Bapa, aku iki duwe sedulur apa ora?" Ora ngono sing mbok takon. Leres. Menak sempena. Ora ana jamak lumrahe. Yen kok menungso urip ning alam donya jagat digelar iki ora ana yen kok kowe ora ndek sedulur. Kulo ndek sedulur. Kowe terus, tak terus. Duwe. Menawi tetewa kula ndek sedulur, lajeng sedulur kula menika sinten? Penak simen. Sedulurmu iku ora sedengah wong. Uga wong kuwi mau turas darah biru, turas sing kawelian. Dheweke ing kono uga duwe palungguhan sing gedhe, sing dhuwur. Mula nek kowe tansah ngresu kula iku tak anggep kowe ora jiwa satriya kang linuwih kang tindur, ora kowe nang ngisorane bapa pamengger aku nggih. Ya. Lah, kabeh iki mau mengko bakal tak duduhke ning tatanan atimu. Aja nganti tumangsa bab perkara nggone bapa blangkah
Jinggo iki Bupati Blambangan. Dulur kula Bupati Blambangan menak Jinggo. Kanca rawang kula mesti badhe kisinan. Mergo kula duwe dulur malah dulur kula Bupati. Matur nuwun kok kula kadane Bupati. Dulure Bupati, dulure wong sugih. Wong sugih. Ning Nang menapa? kuciwane. Ciwane pripun? Sedulurmu menak Jinggo iki mang wis kapundhut, wis tumekaning pati. Nembe kemawon kula seneng salebetipun manah. Kula kepireng dedongenipun Bapa menawi kula nduwe sedulur, dulur kula menak Jinggo Bupati ing Blambangan. Kaget salebetipun manah yen sedulur kula wedal sakmenika pun mati. Saniki kula nyuwun pirsa, patine sedulur kula menak Jinggo menika dipun pundhut kelawan Gusti Kang Karya Jagat napa dipun klenah tiyang sanes Bapak? Menak sumenuh. Sedulurmu menak Jinggo pati niku ora kok teges. Jawata bakal mundhut marang Sukmani. Si kadangmu si minak babar pisan ora. Ning kapur Mas Patini sedulur menak Jinggo kakrenah. Wong-wong sing wis reti karepe urip, uga wong sing duwe palungguhan jabatan sing dhuwur, kuwi sing duwe kemilikan. Dados wejahipun sedulur kula menak Jinggo niku dipun pateni tiyang Ya dikrenah. Sinten tiyangipun? Tatane natemu ya, Nggih. Nggih. Aja kaget. Nggih. Sing renah uga sing mateni marang si kadangmu si minak Jinggo ora liya ya Brawijaya Majapahit. Ya aku percaya. Ora trimo ndedulur pateni. Ora trimo kula. Lah nek iki bar-bar. Mati nek iki mati. Mati. Sampeyan niku sing kebanten. Wonten dongean kados ngeten kok nembe wedal sakmenika bloko kalian kula. Saniki saupami kan dados kula. Pripun? Dedulur pateni wong kok Ya meneh. mesti nesu. Ning dak ana carane ale. Carane pripun? Nah, pindha wong jiko iwak, aja nganti butek banyune. Piye carane ra kudu ngono. Ya, carane grusa-grusu. Kok nek kesuru mas cilaka awakmu. Kula kebranan. Nah, ya ora maido. Mergo kowe iki sedulur, ya ta? Menak sumenuh. Nek kowe ora nganggo cara tangeh gendong lamun yen kowe bisa bakal mas potake patine sedulurmu sing menak Jinggo. Iki lho so, carane menak sumenuh iku. Ndamur laku. Tumbak cucukan losor dom sumping banyu negara Majapahit. Kowe ing kono ento suwita ngaso dalem Sang Prabu Brawijaya. Mengko nek wis ditampa dadi prajurit, lah iki karek nggonmu gunakno. Apa sing diwarake rikala semono ka bapa panggil iki jen guna Ados ngaten niku carane, Ya. Parung. ya menak sumeno. Tebu aku rikala semono uga dadi nayaka Praja Majapahit ning aku ngadhep prayu ana ing desa mergo tumindake sesembaning negara Majapahit. Nggih, menak sumeno. Bapa pamengkurane gak sak lakumu. Menak sumeno aku bal njapaki salah. Lamun sira
munggah ana ing pendopo. Enak no lungguh sawetara. Iso akan jauh kan Mas. Pawongan Parijan. sira ndak wawas kaca dene wong Sudra. Ewa dene wani munggah ana ing pendopo agung Majapahit. Sapa kowe lan saka ngendi papanmu? Dipun wanoaken kula pun Joko Sandi. Joko Sandi. Kula tiyang kabeh panjenengan boten gadah papan lan menawi dipun paringaken kula badhe suwita ing Majapahit. Apa pawitane wong Suwita? Pejah so gesang kula badhe kula abdikaken kangge ngrupi bumi Majapahit sawetah. Bagus. Sira ora bakal ndangkat pinangka prajurit nanging ingsun ngersake sliramu ndak dadekake pandherek pribadi. Kula menika Ya, dipun tampi bener ndak matur mantu. suwun nanging saderengipun kula nyuwun pirsa. Sap apa? Menika sinten menika sinten. Yen sira durung tepung iki garwaku. Paito, kang saiki gawe puyengan. Oh ngaten. Garwaku ora mung trima loro. Pinten sih? Garwaku papat cacat. Waduh kok wacah sanget. Iya, Sekawan niku. bisa wae. Yen kowe mengko wis mukti uripmu ning Majapahit, kowe golek garwa 40 sisih kelakon. Oh ngaten nggih. Iki wancine bedak bikat. Nggih, nggih. Pangawal pribadiku sliramu, Oh. ingsun derek bedak Monggo bikat. kula derekaken. Ya, sauturane ukuran Ingkang atos-atos Kang. Ayo iki wis ana tengahing alas. Ayo diwiti bedak bikat, ingsun tak nyarinani kowe dhisik. Oh Ya. ngaten nggih. Monggo. Ampun. Rawi Jaya damang kuat kowe mati. Saiki aku wis iso bales patine sedulurku penak jinggo. Kowe mati nanging durung marem rasane atiku. Kowe wong lanang siji kok ndek bojo papat. Aja sambat aku mlebu taman bojone tak demeni kowe rasane. Rahayunipun panjenengan rawuh merpeki dhumateng lampah kula. Bapak, nalika wonten pendhapi agung Majapahit, wonten salah satunggaling kanoman ingkang namipun Joko Sandi. Piyambakipun nyuwita wonten Majapahit. Kula tampi pinangka pandherek pribadi. Ngayahi wajib kula bedat pikat upadi buron wana wonten sak tengahipun wana. Kanyatan wonten tengahipun wana, kula pun limpih kelan Joko Sandi menika kala wau. Joko Sandi tenane iki arep ngajab palungguham. Lho kok ngaten? Ketara yen nitik dene Suwita. Barang kowe dijak ning bedah pikat iki ora ana prajurit sing padha nderekake. Anane wong gagah rayunan awas bebandutan. Sak menika kula nego panjenengan bapa kados pundi? Ya, mengko pun bapa sing bakal musuhi pauman iku. Ngaten. Ayo kondure kadipaten. Monggo, monggo.